Sopo jenengmu? Kula Sadi. Sadi? Opo kaya sira ora mateni? Ing taman lautan kae tamaning para wanita. Marang sosok wae. Priya ora dak keperangake. Lemeku ana ing taman lautan hitam. Yo kenop. Kaya sira pawaring mlebu taman lautan hitam, saya-saya. Miturut aturing Jenderal Muhammad, sira bakal nggarap layak minangka bajak laut. Ya Sadi, dirwake. Cetha kang sira keluput, kang sira kleru. Atas pangasa kerajaan Turki. Amutusake, animbang, anda tebake. Sadi cetha umput mungkin negara kerajaan Turkmenistan. Ingsun bakal paring pitulung marang Sadi. 30 tahun lawase. Kosok nang hukuman kowe kepareng muji Kang Sultan. Dimas, Pangeran Yusuf. Boten ateges ingkang kadang nyapak lekasipun raja mboten. Kang Mas pidana ingkang tumapak dhateng Sadi. Sepisan boten pas. Dungkap kaping angka kalih boten adil Kang Mas. Kurang pas lan kurang adil. Boten pasipun Sadi dereng aku. Durung cetha nanging kenging menapa Kang Mas Sultan sampun dawahaken pidana dhateng Sadi. Boten adilipun ing kerajaan Turki ingkang menang paring pidana menika Jeksa Agung utawi Adiyaksa. Nanging kenging menapa Kang Mas Sultan panjenengan paring pidana dhateng Sadi sing boten pikantuk lilah Jeksa Agung wonten ing kerajaan Turki niki jenenge nyimpang dhateng pranatan ingkang sampun lumampah. Mula Kang Mas Sultan kula nyuwun kanthi banget pidana ingkang sampun tumapak dhateng Sadi kedah dipun jabel. Mas Pangeran Yusuf. Kang Mas Sultan Abdul Aziz. Mungso ora sranta. Rasane penggalipun kakang nibaki pidana marang Sadi tanpa nyuwun palilah marang Sadi Pangeran Yusuf sing dipapura Yai. Mula panjaluke Yai Pangeran Yusuf bakal ingsun darani Sadi nggak tetepake pidana tak jabel. Jeksa Agung wonten ing kerajaan Turki. Kula nyuwun medal saantawis kagem ngrampungi perkawisipun Sadi ingkang sampun dinakwa dados bajak laut wonten ing lautan hitam kang Purba Wasesa ndak pasrahke marang Sadi Pangeran Yusuf. pangestu dalem. Paman Sahul Mahmud Minimester, Paman Pakah Harun lan kuwe Jenderal Muhammad. Ruwoke tembungku sing jumeneng ora Pangeran Yusuf nanging Jeksa Agung ana ing kerajaan Turki. Jeksa Agung arsa mutusi perkara. Nak dina iki Sadi dinakwa
bajak laut. Paman Harun Bapak Minister Jenderal Mokam sakwising Jeksa Agung mutusi perkara sapa wae ora kena ngomong dhewe-dhewe nak ora didangu karo Jeksa Agung sing wis laku ana ing kerajaan Turki. Bapak Minister pidana saged lumampah pandakwa saged nampa pidana kedah jangkep 5 perkara. Iki pranatan ingkang sampun lumaku wonten ing kerajaan Turki. Apa wae? Sepisan wonten bukti. Kaping kalih wonten sing didakwa. Kaping 3 wonten sing dakwa. Sekawan wonten seksi jangkepe gangsal kedah wonten pambela. Jenderal aku takon. Ayo, buktine apa? Buktine korbane Gusti Ayu Sitira sing didakwa. Satu sing dakwa Jenderal Muhammad. Saiki seksine. Seksine? Seksine pripun? Semerene kedadian. Nggih, kedadian iki sing ngerti ora ana liya mung kowe. Nggih. Tak seksine dhewe sapa sandak wong brangkep dadi seksi. Sah. Ya, ora apa-apa. Bapak Minister Paman Harun kados dereng saged lumampah pengadilan. Nak dereng wonten pambelanipun. Saiki kula nyuwun sinten sing dadi pambelanipun Sadi? Pambelane wong salah. Ora sudi. Ora gawe. Paman Harun kados pundi jeng pangeran? Napa mboten gelem dadi pambela? Pangapuntenipun kula mboten mangertos. Bapak Minister, Jenderal, nak ora padha gelem dadi pambela, cek men pranatan lumaku gancang. Aku pambelane. Yo, Bapak Minister. Yen kowe saguh dadi pambela, aku lamun ngarani, aku sing ngarani, kowe iki wong legan golek momo. Dasare napa? Dasare kowe ora ngerti kedadian. Kejaba kuwi cetha nek Sadi iki temeka ing lautan tan. Dasare wong kere, dasare gembel. Ing ngarep kula sampun matur. Pandakwa saged nampa pidana kedah jangkep 5 perkara ingkang lumampah wonten ing kerajaan Turki. Sakniki wonten bukti, wonten sing dakwa, wonten didakwa, wonten sisi mongko kirang jangkep. Nak boten wonten pambelanipun pranatan boten saged dipun adili. Ora iso nampa pidana. Boten saged. Jenderal, apa bener kowe wani dadi seksi nak Sadi dadi bajak laut? Wani dadi seksi so? Jeksa Agung takon. Seksi paugerane pirang perkara? Paugerane seksi ana 4 perkara. Apa wae? Siji, dadi seksi kudu waras. Wong edan ora iso dadi seksi. Kamangka loro, seksi ora kena tunarungu, ora kena budhek. Kamangka telu, ora kena tunanetra. Ya, picak ora iso dadi seksi. Kampung Kasan ora kena tuna wicara. Bener. Bener Jenderal Muhammad. Kowe wani dadi Jenderal. Pidana iso lumaku. Pandakwa iso nampa pidana. Nanging kedah cetha perkarane. Contone piye? Didadak kae dadi maling. Konangan wong desa dicekel dikepruki ngaku. Iki wajib nampa pidana mergo kae maling. Kinaya kae nyala wedhus. Wong sing duwe ngerti brok-brok wong kampung teko nyekel kinaya nyala wedhus ditakoni ngaku iki kudu nampa pidana. Saiki pitakonku Jenderal. Nak kowe ndakwa Sadi dadi bajak laut. Sadi dadi maling. Jeksa takon, apa sing dicolong Sadi? Sing aku takon. Kowe ndakwa Sadi dadi bajak laut. Perkarane. Apa
sing dicolong Sadi? Sing dicolong Sadi. Lu marah. Loh, durung sok. Ora kono. Arep nyolong lagi arep. Tembung pranatan sing lumaku ning kerajaan Turki ora ono tembung arep. Nak iya, nak ora gen ora. Cetha perkarane nampa pisan. Sob. Najan kowe adiaksa wejeksa agung. Ora pah menang-menangan dhewe. Aku tak takon balik karo kowe, Sob. Saiki nek ana wong nggo anduk, nggo siwon mlebu cedhek karo bawa arep bagus. Ketak-kete sawangane. Saiki nek ana wong ngro keranjang nggo arek, budale tegal karo bawa Apa ngarit? saiki nek ana potongane ngene. Edai karo wong bandane akeh, wong wadon sisan arep bawa. Sik. Tak jawab pitakon. Ana wong nggo anduk nggo sabun mlebu jeding. Ape adus nek jeding kae cetha ana banyune. Dienggo adus. Wong nggawa keranjang lan arit ning sawah, ape ngarit ning sawah kae cetha ana suketi. Yo, Nak kowe ndakwa Sadi arep dadi maling. Sing dicolong iki apa? sing Loh, arep apa, Sob? Bolak-balik kok tembung arep. Arep lagi arep nyolong kok. Pernatan ora kena nganggo arep, nak yo yo, nak ora yo ora. Kuwi goblok. Goblok pripun? Yen niku ngenteni sik nek wis nolong to rampak. Ayo kula boten betah kok. Pripun? Saiki namung perkara iki durung dadi. Nanging sing dadi usulku Taman Larangan. Taman Larangan wis kapacak. Kowe panggonane wong wadon. Sapa wong lanang ora kena cedhak ing Taman Lautan Hitam. Sapa wong lanang cedhak nampa pidana. Sakti iki wong lanang. Sakti iki wong kere cedhak ing Lautan Hitam. Kudune nampa pidana. Paman, Bapak Saul Mamut tak regani. Sadi salah. Sapa mlebu Lautan Hitam kudu nampa pidana. Aku bakal tak pidana. Nanging nak Sadi nampa pidana ora mung cukup Sadi, ana kancane kudu nampa pidana. Kancane sapa? Wong Sadi. Nak Sadi nampa pidana, Jenderal Mukamat nampa pidana. Aku. Ya, pripun kok? Pripun kok? Kok Jenderal Mukamat nampa pidana? Nuwun sewu. Pidana sing mapak dan Sadi salah mlebu Lautan Hitam. Mongko Lautan Hitam iki taman larangan. Sampa mlebu nampa pidana. Nak Sadi nampa pidana, Jenderal Mukamat yo nampa pidana. Salah apa? Jenderal Mukamat yo mlebu ana ing Lautan Hitam. Saiki aku takon. Kowe nyekel Sadi ning jerone taman apa sanjabane? Sajrone. Lah, nak Sadi nampa pidana, kowe yo nampa pidana. Oh, aduh. Ngono iku mojo mlebu. Kene itu amat lenteng malah. Pripun kula boten? Kula turuti Sadi kuwi pidana. Nanging Jenderal nggih kula pidana hukum 100 tahun. 100 tahun sosok bladal ngono. Kula aja dihukum 100 tahun. Mboten ah. Pun niki batal mawon kok. Kang Mas Sultan kagem ngrampungi perkawis menika. Kula nyuwun sowanipun Bibi Siti Rokana. Prajurit, supaya kata sira kalasukan. Jenderal, Ewo, Ya, Ewo. Mas Kiransu, panjalukmu Nyai Stirokana wis ana oleh kerapanku dak perhatiaken sumuk. Kepareng wedat. Bibi Siti Rokana. Niki wonten perkara. Perkara menika magepukan kalih panjenengan. Salebetipun Bibi Siti Rokana lomban ing Lautan Hitam.
napa ageman panjenengan wonten ingkang kacicir saking jiwa panjenengan? Babar pisan ora ana. Boten wonten. Yen ngaten Kama Sultan kula mestake sadi boten dadi maling. Badhe nidra utawi nyolong ageman panjenengan. Nggih. Boten. Malah kaporo sadhe kang paring pitulungan dhateng kula Master. Pitulungan? Ji. Dasaripun napa? Dalanipun napa? Dasare nggih agemane mboten enten yang kececer. Mbentelke kalih Gusti Rukana. Nggih. Mboten napa-napa. Menawi wonten tiyang kados saged pitulung kalian panjenengan menika tartamtu mesti badhe wonten ganjaran. Nah, saking panyuwun kula, dene sadi niku tiyang elek, tiyang gembel, tiyang desa kere maju kiring-kiring. Ora parenga panyuwun kula, sadi dipun paringi ganjaran bondo donya sandangan beras sare mantuk iki mangan. Nuwun sewu Pak. Jenderal, lungguh. Ya sob, dalam ora elok donya. Godhok patek. Ya Jeng, arep matur apa Biajeng? Kepareng nyuwun nganter panguasdan. Iya. Nuwun sewu Bapak Mini Master. Panjenenganipun sadi badhe kula paringi ganjalan nanging boten arupi bondo lan donya. Jalaran menapa? Menawi to kula paring ganjaran arupi bondo lan donya boten jumbo kalian pun laga-lagenipun sadi. Sadi anggenipun paring pitulungan dhateng kula totohanipun nyawa. Dados wedal sakmenika kula nentokake. Sadi badhe kula paringi ganjalan dados ajudanku. Ganjaran dadi ajutane Gusti Rukana. Bejo kemayangan, aparate negara, pangkate nyundul langit, brengose sak kepel, jenggote sak rangkulan. Kepengin dadi ajutan nganti modhat. Menyaku sapa? Menyaku kowe. Lungguh, yo. Dadi Gusti Rukana kancinen ana ing taman. Sampai nanti mohon. Hanya ketakutan
kegeten apa? Kula nek kegeten cobi. Sampeyan ate janji karo kula. Cobi jawab karo Siti Rokana. Lah kula nek takon sampeyan kok menen. Plak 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 plak. Ora kurang-kurang gonku golek perkara. Bebasan lambe satu mangkari tak terang. Iki kepengin ngenteng-ngentengke kowe. Ngentengke napa? Ngentengke napa? Coba iki ngentengke napa? Sinten kok? Mbok. Aku kepengin ngeblesake Sati. Ben Sati kelakon mlebu hukuman. Nyatanipun. Nyatanipun pripun? Napa Sati dihukum? Niki pripun? Mergo ngopo? Sira sing kok aturke pancen salah. Bukti urung ana. Yusuf pinter. Goleki mung cukupen bukti. Nggih. Kula mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nek Sati mboten dihukum, mboten napa-napa. Nek ganjaranipun, Bapak. Ngene lho. Ganjaranipun dadi ajudan, Bapak. Sati iki bojone Siti Rokana. Apa ajudan? Ajudan. Ajudan iki dijual. Nggih, ajudan iki ati. Nggih, bojo. Nggih, lah Siti Rokana besok dadi bojomu. Kula niku kalah bagus lho, Pak. Kalah bagus kali Sati. Kurang rupa menang Joko. Caranipun? Golek to. Sok apa gorenane Sati? Diblekke nyang. Pun kula pasrah. Perkara iki ayo golek karo